Baskara megating cakranira Ginado Sekara Wijaya kasoma ngeling ana ajinira sagunung ranggana kowe lah alah Yai Kresna kula weling mangandika duka Prabu Bapa penembahan kados pundi Bapa Kusya mangga ngendika mawon Yai Kresna bakal ndak paringi dawuh supaya munggah ana kayangan Suralaya nyawon pambiyantune Bathara Guru supaya jugar Semar gune bakal bangun gapura. Lan mengkone Syadi kudu ngendika lawan Bawor diwen Bawor kuwi mau bali. Aja mbacut gone ngaturi Syadi supaya rawuh. Nyengkoyong ngene Semar bangun gapura kudu dijugarake. Yen nganti ora gelem pedhot sedurang otakku. Tak tunggu ya Kresna. Samara pamoring sukma Senopaya winayu ing asapi sinimpen kalanging kalebu Kuya wonten dawuh darah jenengane bali kalian kula enten napa darane aja kesamaran War Bawor jeneng ingsun nimbali kelawan Bawor karana bakal ngendika yen to Bawor saiki tak kandhani supaya bali dhisik matur karo bapakmu ora-orane Prabu Kresna kuwi mau bakal njugarake Semar Ngene bakal bangun wujuding gapura War Bawor. Bahaya niku lajeng yenipun tindang benjang kapan darah. Ora suwe meneh mesti nonton Ndrawati bakal lumarap ana karang gumengking mulane. Wis aja nganti kelayatan. Tunggunen praptane nonton Ndrawati War. Iya naya niku nggih mangga. Gula sing mung manut mawon mangga kersanipun panjenengan kula tanda kali ramane kula tak matur kula mulih ngantu-antu dhateng rawuhipun ripadu kae niku darane saya Bawor sudah menggali koyo War pun Ndrawati wis saguh punggawa kayangan Suralaya yo pambiyantune Bathara Guru. Lah yen nganti nata Ndrawati ndlenjani lawan Koko Prabu Baladima sepira surake jagat ya. Jenenge ingsun tak munggah kayangan Suralaya. Aku njaluk panyapura. Aku
Sambeting carita ana padang dudu padanging Rawita ana peteng dudu petenging bengi kang ana mung hayom-hayom sarta nikmatmu mangkat tebih saking sukar sakit panenggih kempapan wonten kayangan Suralaya yen kayangan Salendra Bawana ing kayangan Jonggring Saloka kayangane Sang Puwulun Bathara Guru jagat pratingkah ya Sanghyang Manikmaya mangkono kersa nampi dhateng prapanipun Raden Narayana ya Prabu Sri Bathara Kresna ingkang jenengan sak pejagon kaliyan resikaning putra ya Sanghyang Narada saking sudut panggung daling tirta alon cipta regane kababaring lisan Bonggilah hingawing namas tunamas udang kakang kanika kakang kalencong tak pakung budhala kalicon desa Singawi ngantos pundi Adi Guru menika wonten praptanipun kengayah Narayana kakang monggo dipun dangu napa ingkang dados wigatosipun Narayana padha nganti raharja Narayana pangestunipun riwak dipotang manggih pambenyan setunggal menapa kemarin kula ngaturaken sembah Sang Puwulun Bathara Guru pangestunipun kula mèki kala manana ya nggih kula tampi kula sing dadosaken jimat nuwun pangapunten kula menika badhe nyuwun pambiyantunipun panjenengan Murid Semar Badralaya menika jugar nggih bangun gapura lho kok kaya ana Narayana pancen kakang kados pundi jombong kaliyan ingkang dados kasunyatan wonten kayangan menika salebya kenaman doro-doro kakang menggap sumuning lembuan titi balas Marawaca jomplang kawah Jandra tumungkon Bretapa Wirata menceng maca galagil kakang yen pancen kaya ana Narayana ora orane jeneng ulun ki mau ora paring pambiyantu kelawan jeneng kita. Jeneng kita bakal tak paringi pambiyantu. Mangke rumiyin Adi Guru, mangke rumiyin. Mangke rumiyin Adi Kawesi Guru. Rene kembang bokong sari wulan
sekar gadung kalawan kembang kalawan kembang menur wit nolan toyotan Lopote menapa lho kok Semar menika badhe dipun jugaraken kinipun bangun gapura Adi Pramesti. Wurung tan wurunga Semar menika tetep gayuh nugrahaning dewa kadang. Milanipun ngadosa pundi kemawon ngantos winalik ingkang dados raosing manah kula. Kula tetep nyebut boten nrimo kakang. Kula tetep sumedya bela kalian Narayana kakang. Elek. Panjenengan niku ratuning para dewa ampun ngantos tumindak Adigang Adigung lan Adiguna. Ratuning para dewa nggih kedah atil wong jenenge wong arep gayuh mulya lho kok malah diganggu malah arep diparingi pidana. Inggih kakang. Kula tetep tetep kalian menapa ing dados kekarepan ati kula kakang. Menawi panjenengan boten saruju sumangga panjenengan lengser kemawon ginipun darbene kelungguhan dewa. Wah, iki ngancam jenenge. Yen kados ngaten monggo. Jenenge wong urip niku sapa nandur bakale ngunduh, sapa gawe bakale nganggo. Lah niki Narayana kula paring pangandika. Arepa jeneng kita kuwi mau panuntuning wong Pandhawa. Nanging yen to pancen jeneng kita kuwi mau bakal nyugarake Semar nggone bangun dapur ora dadi baya pengapa. Mengko-mengkone jeneng ulun bakal paring pambiyantu sing sak murwatan paring ganjaran sing sak murwat kelawan jeneng kita Narayana. Den kados ngaten kula nipun amuke saking jamu kenapa kula.
Mustikaning Jawata Tama legane ngetias Sinirambaya Amarta Dimeng jujar sisandali Karana kaya-kaya mino raman wan ulun Semar Badraya jenengipun mau bakal daksi Dukara dadi Nalindra pepaes buta Pak Lapong Bu Bolong Parudaya ditegor wong isih cilik dienong-enong basa gedhe malah digawa ngomong Adi Pramesti Guru lho kok panjenengan tumindak ingkang kados mekaten. Sampun kadang mboten usah canduk lawung. Perkawis menika kadang nggih pun monggo. Tunggak dadap kula mboten badhe melu ngarap. Tunggak paru kula mboten badhe melu-melu. Narayana sedang kepuastu tunggal tak dandani dadi wujuding ratu kang pepaes buta Narayana. Dikesaken Thank you.